ati milang milik esemi kujiwan gawe sengsem kang bulan busana nira sudra manda werna lelengen beksanonge manis sejogetan Yo yo, ye ye, yo yo, ye ye, yo yo, ye ye, yo yo, ye ye, yo yo. Prengai tadi kira apa? Sangga ngati tanpa guna lunggu cita ngati sebab apa timbang susah adik sing gembira yen gembira adik panjang yuswa jangan lamun hayang guyon timbang susah adik ayo padha guyon yo ye ye oh ah ye ye oh ye oh jas yo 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 hak yuk hak yuk ye yuk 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 Nggih keladuk tresna katur temah yoga alus wae Mas Sakrut ditarik purwa sejati yo ah ye oh he oh oh ingin aku ngimpi apa besok bisa anu musik wingi ngati tak eling-eling merga tresna buka pati-pati kang tak jalo aja ngenti katrasnanku mong kadek nang ati lapa muda bebasane tresnaku mung kanggo kowe lara apa yen aku kaladuk tresna esuk enjing sore santan kula benjing tumut sinten lapa muda bebasane kanan bawa lara biyen mula yen aku kaladuk tresna
Aku ngimpi apa besok bisa enomusi wis nganti tak eling-eling merga tresnaku ka pati-pati kang tak jaluk aja nganti katresnanku mong kedhok nang ati lapa muda bebasane tresnaku mung kanggo kowe bahasane kang sinadya tresnaku tak po upama ora apa yen aku kaladuk tresna esuk enjing sore sontan aku mesti tomo cintan Hey yo, yeah yo, yo, yeah yeah, yeah yeah yo, yeah, yeah yeah, yeah. Yeah, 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 apa? Yo, yeah, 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 yeah. Yo, yo, yeah, yeah. Merasa cantik.
Ayo. Mas jadi tarik kaya ngopo. Oh, Mula padha waspadakno kira para satriya purwa sejati ya. Sira aja geglek kala mangsa wonten dalem mriku kira malah dakake. Oh, mbak yang guyu prengute gawe apa mbak yang mesem susah gawe apa penjaluk kode citra ing jati aja ewo aja tansah jowo senadyan aku uga tansila ing janji asama tansah tak ugemi yo bareng aku lakone mahore sumemeng mesti kasebadan coba ana sisih ulon ewas padakno jejer narik cacahe ana enong ya nggih katon bagus pasuryanira ingkang sampun arite turangga nedya tumuju prang tanding dending Prabu kala srenggi ya nggih bos oh Jos. Oh, ayo Mas Bandeng, Ger. Oh, Jos. Yo. Wah. Kaya mangkene songlah sempak terjanging, Ger. Anggenipun Prabu kala srenggi kang sampun jingkrak ana sak droning satemahing alun-alun dale menika, Ger. Wah. Was. Lho. Ya, oh, ya, ya, lo, es, la, ya, ya, Bayang tong kira sing hati-hati yo kira para prajurit. Lena mangkindhamu sira bakal tak rujang raga mulan uga tak prutung sikil mungker weh. Yo melat balah. Wah iblis laknat sira keparat kira maju siji-siji yen pandet. Kowe darme watak satriya kira perang tanding dene. Prabu kala srenggi garwa. Lho. Oh. Lah. Yo ha. Oh. Iya. Maju biar lena wangi kamu biar maju ayo biar maju biar aku joyong roto turung roto ya
Oh, kapok amuk saya protaya panjen. Mas darupala embeber kasang saya mati bareng waspat hek noyok kira sira sing ati-ati ya le ya iki kang diarani dening Prabu Singga Barongan Agegiri lan uga kebayang yok yen wae netranya katon mencorong kadya diri grahana ya yen wae Dadah kerap dahulu kasirap merap iya yang diarani dening Yai Bambar Angin lan uga Yai Sangga Langit Amuk jaya prata Singa barong pranyo ta anggegi risi garang nangka nopi nadyo netranya pindut ana watak ira dur kara kangka suwur gawi tunaning sesama yen lena kanabi lahi ayo le prayekna kir sing ati-ati sira waspada para satriya kir aja nadya kala mangsa ya iki kan jaran diri Kyai Bantarangit dening Kyai Sangga Langit ya kan wah yuk wah yo wah kok wes yo ayo mas iya waduh ayo odus ayo ker maju siji-siji ya le ya maju siji-siji ya bocah cilik-cilik awas padha minggir-minggir ker wah yo ya yo hey yo iki le ampalono ya ya iki kasekteni romane Bingo mako. Ayo. Wah. Iya. Cia. Ayo le aja banter-banter.
ayo. Ayo lantas habis ya lewat jo siji yoker. Topo Mas Fadiakno le. Ayo le iki sithik maneh tak maju ger. Topo Mas Fadiakno le. Iya. Ada. Ayo. Yo. Iya. Iya. Wah, Ada. iyo Pak. Iya. Wah. Wah. Ayo. Dari dene saya kok duit. Ya ayo barongane. Ayo deh. Ayo. Wah. Waduh. Ayo. Udus. Ayo. Pelan titik. Loh. Iya. Piko Pak Kopi. Piko Pak Kopi. Iya. Piko Pak Kopi. Piko Pak Kopi. Piko Pak Kopi. Yo. Piko Pak Kopi. Iya. Piko Pak Kopi. Kopi ne. Aise. Ayo. Kopi ne. Iya. Kopi ne. Iya. Iya. Lo. Ayo le digoyang maneh sesarengan kalian Purwo sejati. Sora suling kumandang suarane toleh tuli kepene unine. Oh nine mong tranyo akeba rangalana katroka tipong suling tiga kadang. Yo. Yo. Awas. Lo. Ayo, weh. Awas. Ya. Ayo cepak ana ngarep kene ngerayong karo le bakrut.
Oh, saya kenele. War. La ho a ho a ho a. Yo. La e a e ha e he. E oi. E a ha. E oi. La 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 la. Jo. Ayo kerto. Oh, bila kena nugo sawangan yo mak. Yo. Ya, oh, la, kok, jeboloran blomok ngertoh, toh, oh, toh, he, he. Oh, Wong agung tansah sameti ya kene padha luwe ya kene padha luwe yo wah masih bersama Pormo Sejati Gerwah Daerah Jawa Timur ya. Up.
gawe esemu ndak ayu gawe sedih atiku neng pikir bengawan saben sore tan saya kelingan awas pasang ya ning ati kang suci ning lair terus ati sanadyan kaya ngapa manungsa kok bisa kekalahkan Gusti kang paling edi lan pasti kita sadrami lampahi neng pinggir bengawan wayah sore tan saya kelingan kawang-kawang esemu cahayu gawe iku ayo ayo lah ya tiga Thank you.